Ini Mbak Manugara sudah ready. Sudah jadi. Aku sih toh. Aku sih Mau nyucuk. Aku karo mantene. Bareng Mbak Tumini, guys. Nah, Dimas Manggono nih. Ini mau. Ini gurine nganu ya. Cus. Dewe gak ngonten toh, Teh. Teh. Dewe gak ngonten. Konten sithik-sithik kan. Nanti toh. Ngarep. Iya gini wong ayu. Iya. Pancene yang ngono kok wong ayu. Gegarane wong akram iki dudu bondo dudu rupa amung ati kang dadi paitane wong ayu. Bebasan luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang wong yen hangel dawah ana dadi-ati ya wong ayu. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sedaya sami sehat, Cik. Alhamdulillah. Monggo Mas, ayo dioklek. Yuk, Ci. Ini Pak Bruno. Celuk apa kebot? Buate nutupi. Ini. Oh, aku. Asoy. Oi. Asoy. Oi. Eloi, Eloi, Eloi. Aduh, sik ta. Pundi to menika? Aku ki gumun lho. Pak iki ana sing ayu demes kok milih sing merongos ya. Iki aja ngenyek. Lho, aku ki Ngene iki tumbale telaga ngebel lho. lho. Ora mung kena nggo tumbal tok, Nduk. Bapak Ibu monggo berdiri dulu ayo foto bareng. Nah, foto. Sing siji ketok rapet kok sing siji mengingi kaya Tara Durga. Heeh. Mulane bener nek dikandhek anu ditambahi jenenge Nyai Tumini Waja Miruda. Lho. Apa Mas artine, Mas? Lah Tumini wis nyarani Waja Miruda ki untune metu sithik. Nek umpama kaya jejere Mbak Tumini iki wah malah selamat sekabehane kok. Penonton gaya bebas ki lho kaya. Nah. Lho, selamat tegese kowe umpama turu akeh tak mengingi to. Padahal kowe turu. Atoplas. Ya ditane, Nduk. Atoplas. Ala ayune. Bio. Senyumnya mana senyumnya? Aduh. Kelihatan giginya dong. Ngedeni wong. Ngajari kon senyum.
Injih alhamdulillah pripun Mas? Tenan lho, piantun kaya Tumini iki umpama turu ning omah, ya toh. Enek maling no slamet. Lah ngapa? Lah janji nginjeng iku wonge jek melek padahal merem. Lah weruh untune kuwi. Mbok ngono nek maling neh ya Mas ya. Enek mlem lho. Sing duwe iki kok guyu ngono. Lah, wah berarti jek melek gak sida nyolong. Tanah aku ki merongos, makanya aku turu ketok mesem. Oh alah. Injih alhamdulillah, ayo bareng-bareng menyapa penonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mereka tamu saking pundi? Surabaya. Oh Surabaya. Oh, Surabaya. Alhamdulillah. Cetok. Pak iki sajake Nek srikone tenan kuwi. nggih. Menawi kula wedok, Pak. Nggih. Salaman Ya yen ampun, alah. Salaman Ya apa dolanange ampun, iki? alah. Ketoke. Alah. Apa Salaman tobat? pengen. Marem rasane. Pripun rasipun pripun, Pak? Tenang. Menika teng dalemipun Daleme Pak Gotri. Pak Gotri sekalian. Heeh, Ibu Ani. Ibu Ani, alhamdulillah matur sembah nuwun. Pak, ayo salaman karo sing. Yo salaman karo Pak Gotri ayo. Ayo, Mas. sing apik, sing apik. Gotri iki biasane cilik to. Heeh. Lah iki kok gedhi, Mas. Lah iki Gotri tronton kok. Oh. Injih, Pak Gotri. Alhamdulillah sehat selalu nggih, Pak. Nggih. Yo, ala piye? Gotri to vitamin. Yes. Yes. Nyapa? Pak Gotri to vitamin, Pak. Kowe pengen. Aku pengen, Hei, Pak. nek kowe pengen ning besane, ayo besane rene. Oh, sitok. Ngono iki aja royokan to. Nah. Ibu alhamdulillah sehat nggih, Bu. Injih. Ya. Kowe nek pengen diempet rasa ngalah karo Mbak Yune. Karo Pak Gotri. Ayo salaman sing apik. Gotri. Pak Gotri. Pak Gotri ketiprapan kok gila. Hei, wedi untumu. Mingkem ayo sing rapat. Mingkem sing rapat Mingkem sih sing rapat. salaman. Nah, matur. Sayang ora? Wah. Ora ditonyo kowe. Nggih. Nggih. Anu Tum, Bener. Pak Gotri ki rong metu untune ya, Mbak Loh, masa ta? Urung. Heh. Oh iya. Masa? Urung tukul e. Anu Pak Besam ingin apa? Kali kula ya Pak. Lah. Iya. Pak, ingin apa? Buatan sak mertin to. Alah, contoh gratis alah. Tum. Iya. Alah. Seta. Pak, jenengan mangke nek dugi dalem ndang ados keramat gawe wedi nggih. Rasane kirek. Rasane babar diambung kirek kok piye kok. Diambung piantun ayune kaya ngene kok ya. Ibu nggih sami-sami. Mboten sias mabuk niki wau. Ya sing mendem ki caca ndek bengi sing mabuk buke. Lah dalan nggih. Perjalanan jauh. Iki nderek ndedonga mugi-mugi pengantin kekalih menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Segera diberi momongan. Amin. Yen diparingi putra kakung ya sing saleh. Saleh. Putri ya saleh. Salehah. Aja kaya aku. Nyapa? Dongane Nyapa, mbokku ki jan biyen. Piye? Muga-muga besok dadi anak sing soleh lan solehah. Gusti Allah Maha Adil. Piye? Metune kaya Cek to, iki nang kene nek do Mas loro manggala loro. Nduk, Cek, mano? teko ibu-ibu piye Mas? Iki ana info keluarga besar Pak Yon dari Ponorogo dimohon foto. Monggo sing dereng foto. nggih. Monggo dimohon keluarga besar Pak Yon dari Ponorogo. Yan, foto le. Lambene Tumini jan kaya tebangan. Pak Yon ki koncoku SD. Mos. Lah kaya Pak Yon tit. Kingko apa ki jenenge ingkang saking Surabaya. Iya. Jangan pulang dulu nanti ada door prize ya. Ada Bu, door ya? prize ya. Alhamdulillah. Khusus ke Surabaya. Khusus ke Surabaya. Ada door prize. Iya. Dari tuan rumah. Dari tuan rumah ada door prize. Weh. Injih. Oh, dalam Mas Jainul kula Pak kita langgananku kita iki. Rene. Konangan wae jeneng. Ya ampun. Walah, nul. Oh ala nul. Ya ampun. Seta. Priwe? Lah kok aku arep dimik to? Pak niku asli. Nggih niku. Asline Jainul nggih niku. Seta, jenengan kok semer nek jenenge Jainul? Wong aku lho ngikuti Facebookmu TikTok. Lah dalah ra apa to. Wah.
Nganjuk. Wong Nganjuk menika garwane. Not Nggih. jarine ngakune ning aku nanti bojo. Ayo. Ayo. Pas iki gak ono gak apa. Kelas berapa? Kira sayang Tunggal SMA. tunggal SMA sudah sunat nggih? Ampun. Alhamdulillah Oke. sampun. Selamat. Ata tumpang ngomong ki kudu iso mbuktekne. Iya. Jarine wis sunat. Iya. Buktine apa, Mas? Ayo buktinya apa nyari sunat? Ayo. Buktine nek wis sunat apa, Mas? Manohara gak percaya nek kowe mau ngomong tok. Aku ora percaya nek sampean kok ngomong sunat tok buktine apa? nek Ayo sunat? buktinya apa nyari sunat? Duduk naik Mas Yosma lho. Atau si alon-alon. Sini sayang agak sini enggak apa-apa. Gak usah takut, gak usah takut, gak usah Mbak tegang. Manara enggak gigit enggak kayak dia. Ah, Dia itu gigit. Kalau Mbak Manara cuma ngemut. kok edan, ora nyokot malah Ngemut ngemut. permen. Oh. Agak sini sayang enggak apa-apa sini. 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 Agak sini. Sini sayang, sini agak sini. Kok mau kira ki mbok kira gendruwo piye aku pasang. Ketoke karo kowe anu gila ketoke nek karo aku ketoke ya ora mesti aku. Jajal ini. Mas, dulu. Ora wedi. Ora apa-apa, Lin, ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa, anggapan kae mbahkumu. Bakung. Sembako. Nek koyo ngene Mbak. Lah iya, cek kinyis-kinyis kaya ngene kok mbahkung. Sampeyan wis sunat tenan? Sampun. Nek sunat wis suwi. Engko ler nusul seluntup ya tak ajar engko. Wis sunat tenan? Sampun. Wis pirang tahun? Kali berarti nang sunat. Ngapusi itu ayo didelok. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Alon-alon lirik. Alon-alon wae kok. Bocahe mecicil kok ya. Aku nek ndelok semangat tau kok. Le jujur lek sunat tenan burung. Sunat tenan poro kok selali iki lho. Tahun pira? Lali ayo delok. Ayo, ayo. Ayo. Telok. Kowe ini dak. Tak tua. Kowe ini kuat. Kita lagi ini. Nah. Wis Ayo. joget bareng ya. Jan. Soalnya dadi manggala kuwi syaratnya kudu wis sunat ngono. Nah, nek rong sunat kuwi. Ora oleh dadi apa sing iso ngetengi aku? Heeh. Tak wae omah lemah mobil peken kabeh. Sarate siji. Aku tengono, Mas. Nah, aku kudu iso ngetengi Manohara. Jeden to nek iso ngetengi. Loh. Iso ngeteng lho. Ya kaya ro keajaiban dunia. Loh. Anakne cengel. Kowe pengen meteng. Iso. Kowe pengen meteng. Hah? Wah, gampang. Wis ora apa-apa wis Manohara kok meteng. Lho, tengene kene cengel kene lho. Kowe ngece. Ya ngeceno. Ya Pak, Pak, aku diseneni ku, Pak. Bungsu, Pak. Kuwi tekan jenenge wi. Tekan sih. Namanya siapa, Dek? Siapa? Bala. Rumahnya. Surabaya. Oh, Surabaya. Surabaya kuwi Gak apa-apa. iki ya tahun ning Surabaya kuwi tahun ning Jagir ta ya? Kan aku saiki wis pari aku kok. Ning Jagir golek apa kok ya? Satunya namanya siapa, Dek? De Elsa. Di Elsa. Kuwi Elsa nek iki Elsie. Kok ngedan. Ayo joget bareng-bareng. Joget bareng yo lagune apa le? Lagunya minta apa? Sementing muni pokoknya. Wow, sing penting muni. Oke. Oke. Lagu yang belum nyanyi siapa berdiri sayang? Oke. Nyanyi kabeh kuwi kok iso. Bangga. Saya ro nyanyi pajak kuwi. Ayo. Oh, apuk sik to alon-alon. Nah. Iki lho, sing penyanyi kelambine diwehi pecahan kaca kuwi lho. Untungmu. Ayo sayang. Monggo berdiri. tarik, Bro, dari Azam. Dari Azab musik. Oke, Azab, Bro. Azab tuh guys. Azam. Monggo yang belum Azam. foto nah. Iya. Ayo Mas, Mas. dikasih lagu apa kakak? Awas, Mano sing dong. kenal. Lagune sing koplo sing iso. Sing iso. Oh, napa Pak? Pamer bojo. Jenengan joget ya. Wah. Ayo. Oke. Pamer bojo. Pamer bojo ye. Pamer bojo. Ye bro ye, pamer bojo ye bro ye. Atur dari Azam Musik. Ini apa Golek manggolone sangu ora? Ya sik. Sing joget sangone ra joget rasa. Golek kepiar bingung. Bapak Ibu dari
Surabaya. Ah, Mbak mantan boleh kembali. khusus Bapak Ibu dari Surabaya. Yang cewek sudah ya? Oke. Oke, salaman dulu sama Mbak Manohara. Oke. Ojo diamuk kayak guru ngaji ya. Ya, Karena kalau Bapak Ibu karo mantan salaman dulu dong. pamitan dulu Pamitan sama dulu. tuan rumah sama Sing Mbak lanang manten, iki Mas dhisik. manten. Nah. Oh ditambahin deh. Iki kan neng Ponorogo. Ayo reak Mas. Boleh. Kayak contoh sih. Wah. Manggala sing gelem jungkir walik. Heeh. Sak jungkir walikan 10.000. Sak jungkir walian 10.000. pomo ping 10 ya 100.000. Oh, pomo ping 20 200. Gelem ora Mas? Gelem no. Gelem ora? Gelem no. Tak tekoni. Lakone cuma sih Mas, lakone cuma. Bobo sik meneng. Kowe iki lho arek nyapo? Sik alon-alon gantian satu-satu. Iki contone Mbak Tumi. Gentian. Gelem ora sak jungkir walikan 10? Gelem. Deal? Satu deal? Piye to ki? Lewat sing ditekoni klambene kok dikono ngene iki lho. Heeh. Enek. Ayo Mbak Tumini. Piye? Iki enek kenang-kenangan teko nggone nganu keluarga kene. Heeh. Kowe kudu jungkir walik dhisik. Lah. Oke. Aku tak jaga ning kono. Lho. Ben ora brobos. Iki lah. Banget ya. Amin Mbak, aku nek sebelahan iki lho, Mbak. Yo Tum. La. Sik manggolane ning kono dhisik. Sik. Oh, untuk saweran deh. La. Oh. Yo. Wah. Yo. Nah, Waswadala. mikir tak jebuk kuwi. Yo. Lah. Wah. Oh. Iya tak jungkir balik tak kudu. Hey, oh, yo. Hey, oh. Hoi. La. Oh, wah. Oh, wadala. Oh, Mikir. wah. Hoi. Cepat sih. Nyapa? Aduh jungkir kene sing nyaweri. Pak, bisa ora, Pak? Gotri. Oh, tapi kok yo pinter to tapi. Pak Gotri jenengan mriki mawon nah nyawer jalan iki. Nah, Wis tenan iki. kuwi disawer apa Mas? Petung lembut iki wis genah iki. Oh, trayo begenggek. Di Wandi. Iki ki joget sik di. Wo. Sik. Piye tuh joget sik tuh. Joget dhisik. Rokoke disalehke sik. Nah. Kok ya rokok ki lho. Wale. to. Lah disawer rokok e. Kae lho awake dhewe njipuk kae. Oke, yuk lanjut. Yuk. Ini sih Mas. Apa ki? Yo. Sampeyan sik wae. Ayo melaku rene. Yo delok Tomini. Yo. Ayo Tom. Josh. Hey. Hoi. La. Oh, wadala. Oh. Hey. La. Oh, wadala. Oh, wah. Iya. Kok gini Rene. Ayo ini, ayo. Yo. Wow. Wadala. Hoi. La. Oh, wah. Oh, wadala. Sing di omah meng nyawer pira 50-50 ya. 50 aku urung. Eh, Eh, besane ki urung nyawer.
Kira-kira pantes ora nek ra nyawel. Yo jadi ya pada izin jadi. Iya nyedak ta tuh. Aja ngono. Wis ditanggap. Ora oleh. Kowe kuwi ora oleh. Ora oleh Pak, ganti kaya Pak. Wong Ayo edan. Mas. Iki dhuwur ayo Le, kene Le. Wis dipanggul Mbak Tumini ning kene Le. Heeh. Masa mendak meneng wae manut to. Disawer karo Pak E kae. Nah, manut to le. Yo, ayo Mas. Sibuk ki Mas, yang ada. Sapane sing arep numpak, ayo. Wah, sing itu. Ora sing iki. Keblekan diasku. Ya. Sing iki lho Mas. Ya asli. Jarene kuwi palsu, Pak. Nyapa. Ketake bocah nguyuh iki. Teles sih. Wong edan. Wah, iki ruang yo. Iki keringetan goblok. Ayo Mas. Sampora. Ini lho Mas tak benane Mas. La. Us. Hoi. Nah. Setengah. Sing gede iki. Ben. Hop. Ganti sitoke ayo, Medono. Lah. Ganti. Remuk ya ben remuk. Waduh tuh. Atu mini yo pekon iki kok. Iya Ben. Iki, gelem ora iki? Yo, gelem tapi ngarep au. Ya. Dan. Arep no. Ya, dan iki. Ya. Ya jangan Pak. Iki yo manut ae lho. Oh, edan iki kok ning ngarep. Aja kok cuwil nggonmu. Iki lho arek jimu iki piye carane? Nah, sugino. Piye? Ayo, gedong. Piye? Ganti au. Wis mana gini aku Mas. Nah, Piye? Sampeyan ra apa aja sih. Lho nek kowe mau sih. Mau nyapa peti ya, Mas? Yo, balane kok kene go. wow. Saya joget deh. Senyumnya ada. Ala ayune. Iya pengen dibangkul kayak kancane piye, Mas? Aku pengen dibangkul kok ora. Oh ya itu. Remuk. Ngarep. Wes tau yo. Ora apa-apa. Piket itu Iki iki yo nyata ae. Dadi panggung dadak ngene. Mana aku kan coba ngene. Lah di panggung dadak ngok. Ya aku keri to le. Ambune piye? Oh sih. Kere. Jangan semprul. Ayo. Ayo, di mana? Sisi-sisi piye carane ayo. Ayo di mana? Tumini di mana? Aja kok nyusul seluntuk bingung kowe. Piye nek nganune? Ora apa-apa nek tumini. Piye. Aku cekan. Gocekan kok ngono. Satu meneng aku cekan ki lah kok.
nyelolek. Aja ngono kok ya. Ini lho Mas, tak waringi lho. Nah, Goceki Mas. sing halus. Terokno kuwi. Nah. Nah. Iki lho piye Mas? Lah. Nah. Mas. Iki nek munggah iki. Iki lho sampe kok sitok lho. Heeh. Nggih. Ayo. Nah, alon-alon. Njegloki siram. Aja ngono nek mau gocek ngene lho. Nah. Yo. Gocekane Mas. Anu edan. Piye ta? Goceki kok karo goroyo-goroyo. Kena burane Mas kori. Edan tumini bati. Lating wae lho. Lating Mas. Aja, konyokot. Konyokot tumini iki lho. Cokotan karo untumu lho, Tung. Ayo, konyokot tumini iku lak kedot. Oh, korek. Ah, dicokot untuk. Saya kendani. Nah, heeh. Sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Wong sabar kuwi. Anu dilarang melanggar di masjid. Oke, sik. Ki mangko entuk info to, Tung. Nggih. Jare kowe kan disangoni dhewe kan sing ndoma. Alhamdulillah matur suwun, Pak. Nyedhak arono. Berarti kowe kok seminggu kok nang kene tapi. Dah. Alhamdulillah beras, Pak. Ora. Kon ngawangi Isa ya. Nah, Yo. loh. Sik. Heeh. Isa. Bisa. Kene. Pepe. Ayo Mas. Yo. Kowe gawe sing pitu. Ayo diwene tarik besan. Yo. Ayo. Alah. Ketake. Nah, kene kita gocekane kok. Kene. Nah. Senyumnya. Nah, menikah Pak saking Bapak Gotri nggih. Mulane kok repot. Kowe diwehi pira? Dekat. Lah aku urung. Ngono. Mboten Pak. Lah manuare bintang tamu. Jalan dulu. Mboten salah. Nggih no. Gayamu. Laris, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya nyapoke. Nyapo. Nyapo tuh. Itu. Oh, gatel. Tum ini. Punya saka bisane. Kok Pak Gotri diparingi burung. Pak Gotri kan nyangoni. Tapi kowe kok jungkir walik sik, sak jungkir walikan 50. Dadi kowe sampai teko kono kira-kira 20 jungkir walikan. Yo Pak mulai wi. Sik. Mau kan aku janji karo Manggolo. Ayo gelem ora? Gelem ora sangu sak jungkir walikan 10.000. Ndang kene. Ayo. Sik. Kasih tak. Yo. Lek duit teh. Ya. Yo. Sita. Yo. Ayo bagi ini bagi. Yo. Satu disik tinggi. Sukses. Nah, menang siapa? Ayo. Alah. Ayo Mas. Heko. Yo. Ning iki lagi. Asik. Hei. Siji. Loro. Telu kan ujai kok. Telu. Ya. Oh. 1 2. 2 3. 3. Renane. Ono. Kayak pengen. Pengen ora? Ayo. Yo. La.
loro, telu, lima, enam. Hop. 6 to. Rene sih. Nah, Rene. Memang maju Rene emang ping pira? 3. Mundure ping. 3. Nah, entek to berarti ya. Wong iki aku mongkone maju tok. Lah nyapa kok kowe mundur barang. Rene, aku lak ngomong to, jungkir wali ngarep sak jungkir walian sak 10.000. 10.000. Nek telu berarti 30. Lah Ya, nyapa mau undure mau balik nih. Sing ngongkon mundur sapa? Ben oke. Lah yo ora wong pengen kurono terus kok. Ngah 30 he. Manut Abah Gotri gitu. Abahnya telu. Pak Gotri, matur sembah nuwun nggih. Piye? Pak Gotri. Ya, nek njaluk sawanane ya jungkir balik kok kene sampe Nah, jalur bro. Yo. Langsung ini ono. Yo. Siji. Lagi siji lho. Ketatap cangkemmu ya. Didelik nih. Raiso. Ora iso. Seda. Susu wis kecopotan gitu. Nyami kok piye? Kere. Memang kayak Pak Godri pira? Kene barene Prepare pulang guys. Yo Mbak Dolik jumpa fans sih guys. Halo. Ini ibu-ibu. sampai kenal loh. Iya. Aku sering loh. Ini namanya siapa Bu? Mbak Doli. Mas Mas. Dimas. Salah. Ini Mas apa? Mas. Apal kabeh guys. Mak sawi ya. Sawi nganu mboten teng Iya, dalam. teng dalem. Nggih, nika mboten saged pundi-pundi. Di sini kok berapa? Sinten, Pak? Aku telu. Oh, nah iya berapa stek? Loh, lah nganu lu kayak karo anu. Genamu. Oh, melok kene kok gak? Loh. Melok kene teko yo. Jadi dia omong luki mau genamu. Ring lagi biasa. Ya, mampir. Ya, tanggapane Surabaya to. Jadi salahnya dikek ning gone anu. kayak murah meriah lo ya. Yo. Murah meriah Caca gak bayaran. Iki kayak kono lho. Murah meriah anak-anak gak bayaran. Wis casting ah. Oh, mau mantu oke. Sisi tok iki jane ah. Masker ki. Sing gede ndi kok jadi gede. Mbak tumbas. Tak dudune tegar kurang gede men. Iya gelem. Kok cilik-cilik. Aku gede satu. Yes, gede. Ini apa? Ini bakso mie. Tumbas apa Mbak? Tumbas bakso. Ini apa es toh? Es. Rasanya apa? Ini es apa? Es apa? Aku es tak. Tambahin banyu es. Baksonya apa? Urat campur bumbu. Aku cili-cili satu. Urat. Urat nadi. Emang ya, Mas?
Mah, bakso. Bakso. Iya, aku yang si sayang. Tapi kok malah kurut ta? Lara gula ta? Ora mangan. Oh, dia uratan. Saking ngerias, Pak. Saking ngerias. Saking ngebel. Minumin apa? Degan jangan es. Dan jago es, es teh. Apa nama? Es teh manis ya, Mas. Waduh ya Mas, mana tuh? Tapi enggak es. Belum. Kamu ganti itu kurang nih. Langganan Bondoli. Diponi. Ponine diponine. Ponine diponine. Satu kali poni palsu, Bang. Iya. Iya, Pak ya. Iya, Pak. Bojone bodol yuk. Gitu Pak. Bojoannya lagi di meng lagi di apa, Bang? Klambi abang. Ya. Nanging klambi biru ya, Mbak. Ya. Piye lagi kok ora nek suarane? Luwe. Rondo ya. Bebas saya. Ngombe ini guys. Es jeruk anget piye to, Le? Kalau jalur es jeruk anget loh. Es jeruk anget. Ini Mas Sen gelato. Pun. Iya. Tolong, Mbak. Itu anu tip apa? Gelas. Mbak, tolong. Cicas kan? Yang putih. Mangan kerja, mangan kerja, mangan kerja. Turu iseng. Nah, ge. Ya seperti ini guys. Aktivitas pulang tanggapan. Yuk. Unsur enak. Ini dia kecil ya dia. Apa Mbak sing enak? Bau kencur. Jajalan sesuk an godhongan sing ngombe dulu. Bocah kencur. Cang sing Secang ya, Bang. Anu godhong kan gak kuat ya lho. Yo, pahit tapi gak nemen. Sing tak mbok pahit kan lho. Yo, nyapa? Gak nemen tapi ya. Sudah datang guys. Bakso. Kayak nek cilike barang to kayak wareg to iku. Nek tahune barang. Bakso Pak Tris Kaiben. Pentolnya gede-gede kayak sing duwe. Beda. Oh, iya kali. Sambal, Mbak. Lebih kok cilik-cilik, Mbak. Tapi tahu, Mbak. Kayak tahu. Tahu, Mas, tambah sita. Ya Mbak, lah kok cilik Mbak pentolnya Mbak. Seneng aku cilik-cilik. Nek cilik iki menak kaya nggonamu. Nah, notane bro. Ngomong apa ya guys, guys. Sambel itu. Yang ini wis sampai bos. Mas, tahu 1 apa 2? 2 apa 1, Mbak? Saus. Naik goreng, Mbak. Enggak kurang Mbak sambelnya. Aman. Yuk. Ora kanggo los. Nggih, monggo, Pak. Mun sak dibayari kula. Tak bayar ki ambak mawon. Nggih. Ki ambak to? Mbak ceblok Mbak. Lah napa to kok ki ambak? Lho, dekore sinten? Yo. Oh, dekore jenengan apa to Yo. namine? Yo. Oh, Dimas. Oh, Dimas. Oh, nggih. Langganan ke tahun berapa Mbak? Lembut.
kali. Suwi guys ini. Ya suwi lah. Enak. Jadi sebelum. Yo. Nanti abang. Lo enak? Iya mangan. Wah. Oke, guys. Dia Mbak lo, Mbak Doli yang ngantuk gitu lo. Mas Banes ada yang mau. Yang TikTok sih. Gorengan 2. Sudah selesai, guys. Berarti gorengannya 5. Kertas gorengannya. Totalan. Ya itu tambahin kelas kilo. Kalau di dapur guys, kelas. Kelas kilo. Ketel Mas ya? Sampai Hah? sampai dong. Kayak pangsit kayak 5. Kerupuk loro. Tahu 1. Ini loro, tahu loro. Dompet sudah ya Allah. Siapa ya sing gelem nukokne aku dompet pira, Mas? 111. Kiri sisa ta? Endorse, Mbak. Siapa ya sing gelem nukokne aku dompet? Ayo. Dompetku careless cat iki lho. Awet 3 tahun yang lalu ki lah nukokne nganu. Fan ke Ponorogo mbiyen. Sini Mas, udah bayar Mas. Pira 100 pira? 111. Guys, 111 habisnya teman-teman. Sosis. Makasih ya sosis. Makasih ya Mas, pulang dulu. Yo. Oke, pulang dulu. Mbak make up kayak aku ya. Ya. Untuk apa? Bertanggapan, Mbak. Iya. Oke, guys. Cus.